kan. Oke. Sekaki sopo? Aku yang duwe sekasa. Oke. Saiki apa besok? Ya saiki. Oke. Datang ngarep, Pak. Ya wis tak dikene tukun. Iya wis. Oke. Ayo sembote aku loh. Ayo ditoto. Aku kan sing duwe sekake. Ya wis karepmu. Iki numpak jalan, iki numpak jalan. Lho Yi, keliru Yi. Kok iso? Bisa karepku lho. Iki kan sekaku. Ya wis wis tiru-tiru ae wis. Lho Sang, rojo kan rek ate nandi-nandi kan numpak jalan. Sih. Lho. Salah. Jaran iku nakune iki jaran Karangsari. Loh, salah Yi. Loh, iki gawe teko apa? Kayu. Iki gawe teko apa? Kayu. Lah iya padha ae. Karemu Yi. Dilanjutno ndak? Lanjut apa ndak yuk? Lanjut aja wes. Siki aku ya. Ayo. Salah mana Yi? Lah sing betul iku apa, Sang? Iki bendoe apa? Kok ngene? Lah iya padha.